mijelang nirori sang narapati kinarebek srimpi bedhaya Ilahe awigna mastu purama sidhem Aum awigna mastu purama sidhem silat mrijuwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langening ngelo pestu maksila stantun lambang Buddha Jinandra tutur katila tetula-tulat mrih labeting paradya Wini suda ngupama praming niskara karana duduhing jaman Purwa. Gonggo, trigonggo, durga mendhak kala sirna, pinarti tameng lalu temangya tekap usana haning kuwita. Tawang renggeng merambang matumpa-tumpa marma panggung. Sang merwenggata segebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa tungging kuna musurasa yen linaras saya karaos mulajaru angrasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani pindhane kadojal kang ilu kaca jarweh wis rinaku caing carita becik wis kagelaring madwaring pakiran ya Gusti Misani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarem Iwang Kartika wis nurbaga dhateng kawasa sahari kang radra ngedri bawana prawateging doksina bilir kepanti temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Redunggal tangkar sinambun toya japating krembya datu padhawing kutu-kutu walang atoga buronono yang buronto ya dadu benanan tanpa wicalan Padang tarangan sinari sang jagat wetan tumunggup-munggup Bungi kalingan mungkir abang meranganga Lamun kaik saya dilang-dilanto bumi Saya dangu sumur sang bangarko Katos meblak kanan kiri ngabang ismu jenar Kapur bawan sinaring sang bang basonto Tanam dukaton ijo royo-royo Amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo Boceng gunung melan dan kasiling merabancono lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Mangkuda Miga tan wetawis dong usul ing kawula tasih dene warsa angupaya buga karep tegal sawahe anglo silotan medhoti sinambi sendonan sesindenan sinambi amikul garu lukune angin raja kayane sawan ana pirembagan sampur mangke Sanggang Arkoso dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat durung inggih kiblat papat loro kidul wetan kang kulon sinaring jagat kang samya rebit udo arep tejo arep kuwung paranten mangke datan wonten kang amadani kekuwunging praja negari ing Mancala ya negari ing Pancala Radya Apancara kena pambungning son kondo sarat ring mangke krana negaring Pancala dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombeng samudra binang langut kang tanpa pagut pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala panemane cakring wisik sawana keneping jurang corong kenepung goserong kinarya susing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanam duang rembuyu ngroyo-royo anggit triro-iron kelapa bumi subur pasitan mawon satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjengan angrang sang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saka sendang kang mening tertandhe iline kang pinara-para playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinaruh hangilani sawah miyang pategalaning Narakisma mokal pangoleng tetani bebasan datan ana bumi sak cengkanging sela sadut nandrang kang para kapipandu Batari Sei
Aglar pasabinan Yayak Rukmi saringang minangka pratiwi Niwang suksmana kang adili nuwe ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng sinunggita tanawrat waladala nun mangke nggih angger anak Prabu para putra kula para nalindra ingkang sampun sami rawuh wonten kedhaton Garing Pancala Radya nggih anak Prabu Puntadewa anak kula Ngamarta sarwa paduka anak Prabu Darmakusuma ingkang paman ngaturaken pambagya harja mugya kunjuk nggih anak Prabu Puntadewa niwang agung mugya ngayomana marang praja negaring Pancala Radya sakisinipun nun mangke paman Prabu inggih Kanjeng Rama Prabu Drupada Kanjeng Rama Prabu Sucitra ing Pancala ingkang animbali dhateng wiswanipun ingkang putra Ngamarta pun Darmakusuma paman Prabu parang paduka badhe misungsungaken pambagya harja dhateng ingkang putra Ngamarta pun Darmakusuma babar pisan sampun kula tampi akarya bombong tiasing manah kinarya suta marwata suta manahipun ingkang putra pun Darmakusuma paman Prabu mboten langkung pudya pangasta mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng paman Prabu ing Pancala Radya paman Prabu Drupada iki waladala bombong kang tanpa upami jernyatanipun kula minangka tiyang sepuh kula minangka wong tuwa kula nyaketaken sanggya para putra menika sami rawuh sami makempal sami manunggal nyawiji wonten ing negaring Pancala menika mertandhaken bilih ingkang paman menika nggih dipun tresnani dening sangjaning para putra mekaten paman Prabu nggih sarwa paduka anak Prabu Darmakusuma kasekecakna lenggah paduka nggih anak Prabu Puntadewa sampun mboten kirang prayogi pisawanipun kang putra paman Prabu pun mangke nggih anak Prabu Ndrawati Angger Prabu Sri Bathara Kresna sarwa paduka wonten praja Garing Pancala ingkang paman pun Drupada ngaturaken kasugengan Sokararjan sarwa paduka anak Prabu Ndrawati nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna niwang suksmana mangadili nuwe ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng singgita tanawrat nun mangke paman Prabu kemarang paduka Kanjeng paman Prabu Sucitra amiji dhateng wiswanipun ingkang putra Ndwaraka ingkang putra pun Sri Bathara Kresna anggen kula sowan tansah pinaing kawidadan ring sambikala tebih saking rubeda caket mring Karaharjan paman Prabu kemarang kula ngaturaken sungkem kula kunjuk wonten ngarsa paduka paman Prabu Drupada ing Pancala paman Prabu Sucitra wah nggih kula wonten timbalan sampun ngantos paduka menika ngowah-wayadat liripun wah tiyang sak jagat menika sampun sami pirsa tiyang sak jagat menika sampun sami ngawuningani bilih nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu titih Sang Hyang Bathara Suman Dewa Ngejawantah ingkang tansah andhem padhang pun katentreman sagung gumelar wonten ing jagat mriku menapa badhe kelampan sak mangking kempamaning Pancala kuwalat menapa badhe kelampan sak mangking negaring Pancala Radya menika nampi wlaking dewa menawi ngantos Drupada wantun nampi sembahipun Sang Hyang Bathara Wisnu mboten paman liripun mboten napa nggih
Ingkang ngaturaken sungkem menika sanes Sang Hyang Bathara Wisnu menika nuwun sewu. Nggih pancen estu jagat menika sami ngondangaken sami nyebutaken bilih ingkang putra Ndrawati menika titih Sang Hyang Bathara Suman. Nggih. Ning sanes ngaten. Minangka jejering putra, minangka jejering anak dhateng tiyang sepuh menika sampun saklimrahipun kula ngaturaken sembah sungkem wonten ngarsa paduka Paman Prabu ing Mancala. Pramila sampun wigaring-ringa katuran nampi menapa ingkang dados sembah sungkemipun ingkang putra Ndrawati Paman. Oh, nggih, nggih. Lah dalah. Nggih. Menawi sampun mekaten marang paduka anak Prabu Ndrawati nggih sampun, nggih sampun. Kula tampi damel bombong tasing manah dawah sami-sami nggih. Nggih, ngaturaken manuwun. Nggih. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun mboten kirang sekeca Paman. Nuwun mangke nggih. Tiyang agung ing Mandura. Tiyang agung ing Mandura. Anak Prabu Baladewa ing Mandura. Sinuwun Prabu ing Mandura. Anak agung Balarama. Sarwa paduka ingkang Paman ngaturaken puja pangasta mugi kunjuk wonten ngarsa paduka nggih. Anak Prabu Baladewa. Walah dalah. Ya jagat pangestu kula ayo Bathara jagat Patendra Jala Dewaku. Pun mangke Paman Prabu. Parang paduka Paman Prabu ing Mancala, Paman Prabu Drupada inggih Paman Prabu Sucitra. Ingkang sampun parangami dhateng wisanipun ingkang putra pun Baladewa ing Mandura. Pangan. Puja pangesta sampun kula tampi damel bombong tasing manah ingkang putra ing Mandura. Mboten langkung sungkem kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Paman Prabu ing Mancala inggih Paman Prabu Sucitra. Kula nuwun. Nggih, nggih, nggih. Lah iki rak padha wae to. Kakang Adi kok ngaturke sungkem. Mboten napa-napa. Mestine mawon dasar paduka ngaturaken sungkem menika rak minangka putra ngaturaken sungkem dhateng tiyang sepuh. Ha iki ngaten. Inggih, nggih. Nggih. Kula tampi kandela sami-sami mboten langkung kaprayogan rawuhipun. Sampun mboten ingkang sekeca Paman. Ora nggo sikik. Atmajaku wong gagah, anakku wong jentara. Atmajaku tunggul pawenang. Arep den amarga Udara. Sarawuh munggir sak sowanmu ning Praja Goreng Mancala ingkang Paman ngaturake karaharjan kunjuka ana ngarsamu Atmajaku Werkudara. Bima Yabratasena. Drupada bapakku ya Sucitra wong tuaku. Miji marang sowane Werkudara nggonku sowan ning Prajanegara Pancala ora ana alangan swiji apa. Ya mung aku ngaturake basaku wae katura. Werkudara ana dawuh apa? Sing gedhe pangapuramu yen to kadang-kadangmu padha ngaturake sembah sungkem ngursani wong tuamu Pancala tak tampa nanging sing gedhe pangapuramu yen to Werkudara sing ngaturake sembah sungkem ora kok teges aku kuwi mbanci ndemban silatan nanging wong sak jagat ki wis padha nyekseni yen to Werkudara kuwi satru ingkang ora bisa tata krama, satru ingkang ora iso nduduk, ora iso unggah-ungguh. Apa yo bakal kelakon jagat Pancala kuwi bakal horeg, apa yo bakal kelakon dewa matedhakake bebendu ana negarane pamanmu ing Pancala. Merga ingkang wani nampa sembahe Werkudara ya ingkang wani nampa sembahe Bratasena ku namung dewamu, ya dewa ingkang ngrungkepi marang sariramu ya ki Sang Hyang Bathara Ruci. Mula sing gedhe pangapuramu Werkudara. Pun paman ora nampa sembahmu nanging pangestuku wae tampanana. Drupada bapakku. Werkudara piye? Kowe arep tiru-tiru Kresna kowe. Lho, tiru-tiru anak Prabu Ndrawati piye? Sing tau ngendika kaya ngono kuwi Kresna kakangku ya ireng kakangku. Ya apa ora kowe arep tiru-tiru Kresna? Paman Prabu, pripun kira? Kula matur kados mekaten menika kula namung badhe ndawakaken rembug. Oh, ngaten. Inggih. Janipun kula nggih wantun nampi sembahipun Werkudara menika, jernyatanipun menika adi kula. Ya wis Werkudara tak tampa, mencela-mencele.
Ratu Wolawali ngendikane, pangestumu wis tak gegem dadekake jimat dayane marang uripe Werkudara, Sucitra bapakku. Yo, Werkudara ya. Lah sak mangke nggih. Menapa ingkang dados jalaran lan sabab sadasaripun menapa kula ngrawakaken Sangya para putra menika? Kula ngawaken Sangya para Nalendra Gung Binatara wonten Prajan Garing Pancala Radya menika tanpa namung badhe nyuwun iga partikel nyang senjata pitulung menapa ingkang kedah kula lampahi. Menapa paman? Menapa paman Prabu? Nuwun sewu. Ingkang putra Mandura menika nggadahi utang lelabetan dhateng Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mancala. Paman Prabu Sucitra iki Paman Prabu Drupada. Pramila gandeng sak mangke Paduka Kanjeng Paman Prabu Drupada menika kagungan bot repot sawijining perkawis ingkang kedah pun paringi sabiyantu, ingkang kedah pun aturi sabiyantu dening para kadang-kadang. Pramila sak mangke kula suwun Paduka Paman Prabu Drupada paring dawuh ingkang tetela. Nggih, matur nuwun. Nanging saderengipun wong kula niki wong tuwa nggih. Inggih. Kula badhe cariyos, kula badhe matur, umami cariyos kula menika dipun geguyu mboten napa-napa. Umami cerita kula sak mangke menika badhe dipun poyoki mboten napa-napa. Kula menika ngrumangsani, kula niki wong tuwa kudune ya iso mikir, kula niki wong tuwa nggih kedahe saged menggalih. Langkung-langkung kula menika Nalendra nggih saged murba lan masesa, nanging kula nganti isin. Wirang sebabipun lha iki menika. Kenging menapa paman? Nuwun sewu. Kula tak matur nggih. Inggih kasumanggaken. Ning saderengipun kula aturi nglenggahi lan pun sambi sak wontenipun. Sinaosa kula anggen ngrawakaken paduka sedaya menika sambatan ya. Nanging menapa ingkang wonten Prajan Garing Pancala menika kula aturi anyambi. Nampun didhahar to? Sampun. Nah nggih. Menika wonten kencang goreng. Monggo disambi. Sampun paman. Wah, menika eca saestu lha nggih. Nggih. Anggaran saking pusat niki wau. Nggih, Paman Prabu nggih. Nggih. Lajeng menapa ingkang badhe pun paringaken dawuh? Duh. Kula kok maju mundur nggih. Kula badhe matur menika maju mundur. Walang ati manah kula. Kuatos salebeting manah. Sebabipun pripun nggih? Najeng kula geguyu kok wong tuwa sing ajeng kula critake niki sak barakan kula. Nanging menawi mboten kula geguyu kok kula kedah guyu nika lho. Wonten menapa panjenengan menika kok malah kesenengen piyambak menika? Kenging menapa paman? Mbok kula aturi paring dawuh. Mboten kok malah asik piyambak menika lho. Nggih. Nggih. Kula niku nampa sowane Durna. Pripun? Kula niku nampi rawuhe Begawan Durna. Sinten? Rawuhipun sinten? Begawan Durna niku, Kumbayana niku lho. Kadang kula tunggal sak peguron nalika taksih meguru. Minangka cantripun Sang Hyang Rama Parasu nggih. Penemban Rama Bargawa. Kumbayana niku pendhita ing Sukalima niku lho, Nggih. Nggih. Oh, Bapak Durna rawuh wonten mriki. Nggih. Lajeng napa wigatosipun? Heeh. Wah, kula ora tekan nggih arep matur nggih. Kula ajeng menawi sak mangke paduka ingkang sami rawuh mriki menika sami gumujeng. Lho, mboten napa-napa, mungkin malah guyu bareng. Koko Prabu dereng. Pemanasan kok Kresna. Inggih. Mboten kenging cengengesan. Ora.
Kula tak nata ati riyin. Inggih. Bapa Durna rawuh mriki. Nggih. Wigatosipun menapa? Durna rawuh mriki niku arep rabi. Le rawuh mriki le sowan mriki niku. Wah. Riyen nek kalih kula niku sengite ora jaman-jaman. Ning kok sak gendagan niku. 7 dina kepungkur niku kula kok dipetake mbako rong kresek niku. Monggo kula menika mboten sesembako to. Inggih. Paling boten-botenipun menika rak vapor menawi kula menika. Inggih. Sinaosa ngicali wibawa nanging eca tumraping manah. Inggih. Lah Durna kok sowan mriki niku mawa tata krama unggah-ungguhe jangkep niku lho nggih. Sing kula bingungi niku lho nggih. Lah jebul tirmunipun piyambakipun menika badhe nglamar anak kula. Lho, sinten? Trusna Jumena. Sanes sampeyan ki. Urung-urung kok wis ndagel nggih. Mboten kula menika mboten kok ndagel menika mboten. Sinten putra Paduka? Sinten Maman? Sinten Maman? Iki badhe pun lamar dening Durna menika sinten? Dereng. Ampun gumujeng riyen sampean. Walah Durna kok ya aneh-aneh. Arep rabi kok ndadak neka werna iki lho nganti kaya ora ana wedokan liyane. Ah kok atmajane Paman Prabu Pancala sing dilamar iki lho Kresna. Mengke riyen dipun pidangantaken riyen rembugipun. Yo. Sinten ingkang badhe pun lamar? Anak kula Sri Kandi. Sinten? Anak kula pun Sri Kandi menika lho nggih. Weh lah. Kok Prabu. Kula mbok yo sabar ngoten lho. Kaget Kresna aku kaget. Iku kula nggih kaget. Ning mengke riyen. Kados pundi? Nek ajeng gumujeng ampun diampet. Mboten kok. Sinten sing badhe gumujeng menika sinten? Sing badhe kula rembug menika senes. Perkara anggenipun Durna badhe nglamar anak kula pun Sri Kandi menika mboten. Lajeng menapa? Sing badhe kula rembug menika Durna niku wong tuwa lho. Durna niku wong tuwa, sak barakan kula, sak pantaran kula. Lah kok sing diarah niku lare wingi sonten. Kamangka anak kula pun Sri Kandi menika ora ngibaratipun kembang menika nedeng mekar-mekare sak temah kathah sangjaning para kumbang ingkang badhe ngisep madu sarining tawang. Inggih. Lah Durna niku ya gumon kula niku lho. Kaya tekan-tekane niku lho. Monggo yuswanipun Durna kaliyan anak kula pun Sri Kandi menika aduh. Kacaipun menika tebih. Aten Durna niku yuswane 87. Anak kula Sri Kandi menika yuswanipun 23. Walah. Paman Prabu, pripun nggih? Lah kok sami kan lakonipun patih kula Mandura niku sinten? Pragota. Oh Patih Pragota nggih ngaten. Nggih, kamangka sing diarah niku anake pun siji. Nggih anake mbelinge Raja Majama. Wah, kula niku kanthi ora iso ngempet guyu. Lah wingi niku Pragota niku mboten enten perkawis napa-napa. Mbah butuh dhuwit apa kepiye? Kedaton Mandura niku dipel nganti resik. Mono mboten wonten udan, mboten wonten angin kok Pragota ngepel kedaton niku lho. Kula medal sinambi kula muring-muring. Kula medal sinambi kula. Pragota aku ora ndedit. Lah kok le wangsulan kula niku mengajeng madang. Wah. Iki pun geguyu sareng-sareng mawon nggih. Kresna, pripun Kakang Prabu? Aku reti sing arep dirembug Paman Prabu ki apa? Menapa? Durna ki wong tuwa, Durna ki wong ora duwe wong tuwa, Durna ki wong lono. Ninggal karo wong tuwane. Jawa ning tanah Jawa meguru ngersaning Sang Rama Bargawa. Inggih Kakang Prabu. Heeh. Lah iki rak sing dibingungke Paman Prabu menika ora nuwun sewu Paman. Menapa nggih? Ingkang dipun bingung panjenengan menika ora Durna arep rabi kuwi sing ditareni sapa? Kamangka lumrahe wong arep rabi mono kedah wonten inggih menika nyuwun niga lan pamrayogi. Kakang Prabu. Piye?
Nawi sampun boten gadhahi tiyang sepuh ingkang dipun tareni menika rak Satama. Nanging nek Satama ora gelem ditareni piye? Nanging yen Satama ora gelem ngigoke marang apa sing dadi tindak tanduke wong tuane piye? Lah nggih putranipun angkat ingkang dipun tresnani dening Bapa Durna. Lah kamangka nek kene rak lungguh putrane angkat to. Sinten? Sinten? Bronjong iki lho. Bronjong sinten? Werkudara. Iki ra anake angkat Durna to. Werkudara kuwi nyebut Durna kuwi ora bapakne. Werkudara nyebut Durna kuwi ora wong tuane. Inggih. Lah coba taren karo Werkudara. Werkudara. Oh. Ora, aku ora takon karo kowe. Takon opo? Aja sirik atimu sik ya. Ra. Bapak marep rabi iki lho. Perkarane opo kok sing ditajike Werkudara? Lho, kowe kira anake angkat. Anake angkat bab ngilmu, bab neguru. Perkara Durna arep rabi, Durna arep bojo sakarepe. Lho. Nek ngono kowe ora gelem tak dareni, ora sudi. Ora wurung kowe ngarep ngece aku. Ya. Tanggap ing sasmita kowe wis ora kresna aku mesake karo Werkudara. Sebabipun menapa? Utange akeh-akehan. Iye. Lah menika ingkang kula tareni menika nggih. Kula menika badhe paring wangsulan menapa dhateng Durna menika. Kamangka kula nyuwun inah dhateng Durna malah pun netepi dinten inah ingkang dipun pasrahaken dening Durna inggih menika 7 dina, tawi 7 hari kapengker. Dinten menika ngepasi wekdal Durna menika badhe prapta wonten mriki nanjaken kados pundi kula mengestoni napa mboten anggen kula badhe masrahaken anak kula pun Sri Kandi. Inggih. Ning kula mesake kaliyan anak kula nggih. Sri Kandi menika lho. Kula niku ngerti watak wanturipun Begawan Durna mriku kula sampun mangertosi. Menawi ngantos sak mangke Sri Kandi menika mboten tentrem manahipun nalika suwita dhateng resanipun Begawan Durna sing dosa rak nggih tiyang sepuh. Inggih paman. Lah nggih. Pramila kula nyuwun dawuh paduka anak Prabu Ndrawati lan sedaya ingkang sami rawuh. Kados pundi anggen kula badhe gagapi lampahan menika nggih. Lah rak napa to nggih? Kula sampun matur to nggih. Inggih. Sabtu hari kapengker Durna menika sowan mriki badhe nglamar dhateng anak kula pun Sri Kandi. Kula nyuwun inah Durna menehi inah 7 dina. Lah dinten sak menika nglenggahi wekdal Durna badhe nanjaken dhateng Kang Paman. Wah, kados pundi menika nggih? Amangka Durna anggenipun sowan mriki menika lho. Kula aturi mirsani. Malah sampun macak busana pinanganten lho. Ora kelamben ngaten iki. Pripun niki? Werkudara, Bu. Luar nyandi, mek rokok. Wong bar tuku kok golek ora. Padune moh wirang iki. Paman Prabu, kula nggih. Monggo pun dangu mawon. Kula niki. Ngerti wong tuwa kok polahe ra kira-kira Durna iki. Lho nyo, Bapak Durna niku mung karing ngrasake urip sing kepenak wae kok. Ndadak neka-neka lho. Lah kajengipun, mak cobi kula tanjihke, cobi kula dangune. Nggih. Mbok nanggenipun badhe nglamar anak kula pun Sri Kandi menika badhe dipun dadosaken pertimbangan gesangipun. Nggih, Maman. Durna, adikku cah bagus Kumbayana. Sak mratamuning Parajana Garing Pancala Radya kinandhanan Karaharjan Kumbayana. Lole kenthos waru gimbal manyar-manyar. Tuneng dunggal panalas dadi wana. Kamanaga kula kaparit kandel buntuting selikur. Kresna,
Pripun? Ampun gumujeng lho. Lah. Arep mrene iki ngombe apa ya? Kirangan. Mengkari rambut-rambut tok. Wong tuwa mengkari sirah-sirah tok. Mengkari rambut-rambut tok. Pindane kaya alang-alang kok. Kokean bertengseng. Kok Prabu? Piye? Menika tiyang sepuh Bapak Durna menika pepundhen kula lan panjenengan. Ha iya. Panjenengan mboten kepareng gumujeng. Ora, ya wis, ya wis. Lah rak kowe genti to sing guyu. Nuwun mangke. Nuwun mangke Rama Prabu. Lho engko sik. Pripun? Aku ki kadangmu tuwa kok kowe nyeluk aku Rama Prabu. Ya engke hidup-hidup kula menika. Nyicil anggen kula badhe dados mantunipun Nalendreng Pancala inggih Kanjeng Rama Prabu Mara Sepuh Rama Prabu Drupadi inggih Rama Prabu Sucitra. Iya. Ning kusik kowe iku ora urung tak rabeke karo anakku Sri Kandita. Lho, tiyang rabi mriku paitanipun rak namung kenceng. Nang mboten kenceng niku mboten saged rabi. Sing kenceng apane? Rembukipun. Ngaten. Oh iya, iya. Pramila sampun walangati paduka kula timbali kanthi sebutan Rama Prabu. Lan sakmangke kula suwun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala ugi nimbali dhateng pisanipun Kang putrapun Kumbayana, putra mantu ing Sukalima menika kanthi sebutan anak angger. Ngaten. Mboten ngagi Sukesna mboten nggih. Anak angger ngaten mawon. Waduh, Durna, pripun? Kowe kuwi kadangku tunggal sak peguron apa ya bakal kelakon. Alah sampun, wong niat sampean mriku namung badhe ngece dhateng kula ta. Saderipun kula sowan wonten mriki menika pun do ngrasani kula kalih wong-wong niki. Nggih napa mboten? Ya wis. Ya. Anak angger Durna tak tampa. Inggih kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Rama Prabu pangestuku tampanana nggih. Sampun sanget anggen kawula mundi. Nuwun mangke Bapa Durna sarawuh paduka paman Kumbayana ing Sukalima. Rawuh wonten praja negaring Pancala katuran kasugengan. Lho, ampun basa, Kaka Prabu. Kaka Prabu kados pundi menika ingkang putra Ngamarta? Nggih kula ngertos. Ingkang putra Ngamarta menika rak riyen nalika tesih dados gurunipun para Pandhawa, kula menika nganggep paduka menika anak kula. Nanging sak menika mboten. Kula menika sampun dados kadang tarunanipun Kaka Prabu Puntatiwa. Gandeng paduka menika garwanipun Kakang Mbok Dewi Waradrupadi. Kula menika dados kadang paduka Kaka Prabu Puntadewa. Pramila kedah nguntang dhateng asmanipun Kang Arayipun Kumbayana menika adik Durna ngaten. Kaka Prabu Kresna menika kados pundi? Sampun dipun turuti kemawon. Tiyang gandrung menika menawi mboten pun turuti menapa ingkang dados gegayuhanipun luwung trima gantung. Nggih to Dik Durna? Nggih, Kaka Prabu Kresna nggih. Aku kadang karo wong-wong Pandhawa iki. Matur nuwun. Kandhi kepeksa Dik Durna iya. Tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanana. Dik, ngono Dik. Dik. Sing lega mawon, sing tabah mawon lho nggih. Inggih, aman nggih. Sampun sanget anggen kula pundi Kaka Prabu Puntadewa anu paring pangestu dhateng ingkang rayi ing Sukalima. Adhiku Durna Kumbayana. Kaka Prabu Kresna wonten dawuh. Padha kanthi raji sak sowanmu ya, Di. Nggih, Kaka Prabu Kresna sampun mboten kirang prayogi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku wae Tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi Kaka Prabu. Durna, Durna. Wonten dawuh Kaka Prabu. Menika kados wantenipun Kaka Prabu Baladewa. Ya. Dik. Tampa sembahmu. Oh, dereng. Urung to? Dereng. Rasane kok koyoke wis dereng. Wah, panjenengan menika kok sajak mbepidok dhateng kula calon nganten menika lho.
Kula mriku mboten sadipun ajari titis, kula menika pun riyin kula pun nate ajar titis arepa ngenerjaran menika kula pun titis. Telek. Isa-isa le wangsulan ki lho Kresna. Sampun kajengipun Durna menika kepekane akeh. Iya. Wangsulane mesti enek mawon. Ha iya. Ya. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pak Prabu Baladewa. Tak tampa adik Durna. Wal pangesune kakangmu Mandura wae tambanono. Ing sampun kula pundi? Prayogakno sowanmu. Ora sah ngombe wedang ya. Lho, sebabipun? Wedang iki mung digunakake dipisungsungake kanggo para tamu agung, para dayok agung yang padha rawuh ning Prajanegara Pancala. Kowe iki ming anak mantu wis ngalao. Inggih. Ya arep kowe iki urung rabi karo kadangku Sri Kandi, ning kowe ngalao ya Durna. Inggih Kang Prabu ngestaken dawuh. Buat-buate kula tresna kalian tetimbanganing manah kula inggih sisian garwa kula inggih pun Denak Wara Sri Kandi menika kula tresna lahir lan batin. Sinasa kula mboten pun paringi wedang, kula mboten dadosaken suwijining perkawis, kula mboten mesgul ing manah. Bagus. Bagus kan biyen kula niku bagus. Durna, Kula enten dawuh Rama Prabu. wah jane isin aku jane kowe slogamu kaya ngene iki. Mboten saya isin. Menawi isin kula aturi merem pingkem netranipun. Satemah ical wirangipun. Iya. Ngaten? Iya. Gegayuhan ki apa? Gegayuhanmu ki apa? Kowe durung tak ijabke, kowe durung tak dhawuhke karo Atmajaku Sri Kandi. Tur meneh apa? Atmajaku Sri Kandi kuwi durung karwane gelem karo kowe. Ya nek Sri Kandi gelem karo kowe ora apa-apa. Nanging yen to Sri Kandi ora gelem karo kowe, tiwasane mengko kowe tak ijabke karo anakku Sri Kandi, manakmung mengko mung babar wirang. Nalindring Pancala minangka wong tuane Sri Kandi lan anakku Sri Kandi keloro-loro mergo urip karo kowe kepeksa. Oh, mboten. Kula menika sampun matekaji Asmarandana Asmaratatra Prasetya. Dados Sri Kandi menika sengara kok badhe nampik katresnan kula menika tangeh kelampahipun. Wong wedok ngerti kula niku, ngerti rai kula niku dadi ketok enom. Wong lenang nyumurupi rai kula dadi ketok tuwa. Malah mung ketok mayit. Hus. Saking tuane mbok sisan mayit ngono wae to, Dur. Kang Prabu mbok ampun atos-atos anggenipun ngendika. Ora. Lho. Aku kadangmu tuwa kok guyu kok kon meneng. Sampun menika senes rembug kula kaliyan panjenengan, rembug kula kaliyan Rama Mara Sepuh. Ya wis. Sampeyan niku ngaten kemawon Rama. Iya. Supados kantenan lan supados cetha lan terwaca. Bojo kula pun Sri Kandi menika purun apa mboten kula rabi. Sampeyan pun timbali mawon sowanipun. Ngono. Nggih. Ya wis. Ning nek Sri Kandi ora gelem, kowe aja ngamuk. Lho, mboten ngamuk pripun? Kula mboten badhe ngamuk. Awit kula menika sampun matekaji Asmarandana Asmaratatra menika kala wau lho. Kula menika sampun matekaji pengasian. Dadi Sri Kandi nyumurupi kula menika kula ketok bagus arepa tangan kula tekle. Ngono. Nggih. Dadi mboten napa-napa. Monggo sampeyan kula aturi nglarapaken pisanipun calon bojo kula, calon tetimbangan kula, calon kendaraan kula nggih menika pun diajeng karo Sri Kandi ngaten. Nalin trembek marma sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrompak ing batu. Nggih anakku cah bagus terus jumeno. Kula wonten maring dawuh Rama Prabu. Walah, kanggo nglegani lan nuruti apa kang dadi panjaluke Begawan Durna. Marata diage Mbak Yemu Sri Kandi. Timbalana saka taman keputren nulya prapta mrene. Aku arep sak berjagong lawan Mbak Yemu Sri Kandi. Ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati, anakku terus jumeno.
Atmajaku nggih. Cahayu anakku. Kula wonten maring adhawuh Rama Prabu. Nimbali dhateng pisanipun ingkang putrapun Wara Sri Kandi marang kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa pangestune wong tuamu wae Pamanana. Inggih lah kok gumujeng lho. Ora. Lagi seneng atine wong tuamu. Ngaten. Iya. Kula nuwun sewu wonten wigatos menapa Rama Prabu nimbali dhateng pisanipun ingkang putrapun Wara Sri Kandi. Kowe ngerti sapa sing rawuh mrene? Inggih ngertos. Sapa coba? Tuwean mengkaring mendem kok dadak neka-neka. Bubub. Guguk po. Ya pancen Sri Kandi kuwi ciri khase ngono. Jan omongane rada atos ning gawe sengsem sakjroning manah. Wong tuwa babe kecing mengkari modar ya. Dadane kok werna lho. Lho engko sik kowe apa wis krungu rembuke? Sampun Rama Prabu, sampun kula sampun midhanget. Rembugipun anggenipun Durna rawuh mriki menika badhe nglamar dhateng kula Mbak Tobi, kuwi jagar kula ora gelem, kula moh. Sayang. Hus. Jangan gitu dong. Aku ki tresna lahir batin karo sliramu lho, Sri Kandi Durna. Wonten dawuh Rama Prabu. Mundur siki aku tak rembukan karo anakku. Oh iya, ngesaken dawuh Rama Marasepuh. Wah, jan. Pripun Kakang Prabu? Piyapane Dik Durna? Wah, kula cocok mboten serasi mboten nek kalih bojo kula pun Sri Kandi menika cocok napa mboten? Cocok nganggo banget. Wis kaya kirik karo sing duwe. Hus. Kakang Prabu kula menika kok atos ngendikanipun menika lho. Oh, alah mengkari menepi rasa kok dadak cenanangan ora Durna. Ayo mengkari iso nabuh slentem kok. Cekel. Telek. Kakang Prabu mbok ya ampun banget. Men aku mangkel Sri Kandi, Kula wonten dawuh. kowe ngerti to Durna kuwi pendhita kondang kaloka. Inggih kula ngertos. Menawi ngantos Durna menika mboten kula tampi katresnanipun teges. Katresnanipun Durna menika kula tampi nuwun sewu mesti kemawon Durna badhe ngamuk. Iya. Ora inggih ngaten. Iya bener. Nanging nuwun sewu, kula menika mboten badhe kok nulya nampik dhateng menapa ingkang dados katresnanipun Mbah Buya Durna menika mboten. Nanging kula nggadahi gegayuhan ingkang sakmangke gegayuhan kula menika sampun dangu anggen kula nggih ayo. Nanging dumugi dinten sepriki gegayuhan kula menika ugi dereng kasembadan. Apa gegayuhanmu? Lah mbok menapa gegayuhanmu iki bisa mbok aturke ngersaning Kumbayana, satemah Kumbayana bisa ngupayake lan budidaya temah kowe bakal nampa marang apa kang dadi katresnaning Gawan Durna. Nuwun sewu kok marang nuwun malilah badhe matur sapi rembagan kalian Begawan Durna. Yo, tak paringi kalodhangan nggih anakku Sri Kandi. Nuwun sewu penemban. Apa, Dek? Mbok yo mundur ngaten lho lenggah. Kula niku risi nek dicaket kalian panjenengan. Risi iki mah iso dinikmati. Alah pancen yo nyata mesti kaning wanita. Ben bengi wis tak impek-impeke. Urung nganti tutuke wis tangi aku digugah Satama. Asem ki ora. Nuwun sewu penemban panjenengan mriku ora mesti kemawon mboten namung badhe sepisan menika nglamar dhateng piyai putri. Lho, aku mbiyen kuwi ora nglamar, Dik. Aku mbiyen kuwi ora urung tau nglamar. Aku nglamar ki lagi sepisan iki, mergo aku mbiyen ki salah kedaden, dadi aku ora nglamar. Rekane arep ajar titis nanging malah ketitisen. Sing kena manah wujuding turangga. Begawan Durna, apa ngger? Calon karo aku ora Sri Kandi. Nuwun sewu penemban, kula menika nggih ada gegayuhan. Kula menika nggih ada gegayuhan ingkang sampun dangu gegayuhan menika. Badhe kula gayo nanging dereng kasembadan. Apa? Matura. Apa kowe njaluk wujuding sandangan ingkang sarwa?
Prodomas. Apa kowe njaluk wujude gelang? Apa kowe njaluk wujude kalung? Apa kowe njaluk wujude anting-anting kegedene sakurungan jagung? Matura waton aja njaluk tumurih lintang lembulan. Aku sago minangkani, aku sago mujudake. Sanes menika penembahan. Sanes menika kula menika nggih kelangenan inggih menika wujudipun Taman Maira Kaca ingkang sakmenika rusak, sakmenika risak. Awit rikala semanten dipun risak dening Nalendra. Ingkang jejulipun Prabu Junggung Mardya. Samangke kula menika namung nggih kekayuhan sinten ta ingkang keduga saged mbangun wujudipun Taman Maira Kaca menika badhe kula ladosi lair lan batosipun penembahan. Ya, calon gerawaku Sri Kandi ya. Yen to kowe mung njaluk wujude Taman Maira Kaca iso kabangun kaya wingi uni. Oh, aku iso mujudke. Nanging nuwun sewu penembahan anggenipun paduka badhe mbangun wujuding Taman Maira Kaca menika. Sampun ngantos setunggal kemawon wonten ron-ronan ingkang gogrok, pang-pang wit ingkang sami sempal. Menawi ngantos sekedhik kemawon ron-ronan ingkang gogrok lan pangwit ingkang sami sempal nuwun sewu paswitan kula mboten badhe kula pisungsungaken. Ora dadi ngopo. Tak wujude apa sing dadi panjalukmu Keri Sri Kandi. Sri Kandi, kula wonten dawuh Rama Prabu. Kowe kuwi Atmaja Ratu. Kowe kuwi sekaring kedaton Pancala. Inggih. Yen to ngasih wola-wali tembungmu iki mau, yen to Durna kelakon mbangun wujuding Taman Maira Kaca kelangenanmu nanging kowe ora saguh ngladeni apa kang dadi gegayuhaning Durna sing kucemas mane wong tuamu. Inggih Kanjeng Rama, kula sampun saged menggalih bab perkawis menika. Ya, aku percaya karo sira Atmajaku, Sri Kandi. Kira anak Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Paman Prabu. Lan sedaya kemawon kalebet anak Prabu Ndrawati lan anak Prabu Baladewa. Kados pundi Paman Prabu? Kados pundi Paman? Kula enten timbalan. Perkawis menika sampun ngantos kabiyawarakaken dumugi manca negari. Kula wirang. Nang ngantos mangke kasembatan kula nggih mantu Durna. Monggo Durna niku sak baraan kalih kula ora malah wirang. Keparingipun Paman Prabu kados pundi? Kula aturi ngaraketi anggenipun sami jejaki kawontenan wonten Praja Garing Pancala. Sampun ngantos wonten dom sumuruping tirta ingkang merjol saking sela-selaning garu. Ngestaken dawuh Paman Prabu. Terus semena kula wonten maring dawuh Rama. Kaya wis purun sibaning masiwakan bubanu kang padha sibuk sing Senadya kondur kedaton. Nek ngestaken dawuh keparang kula nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngerat majaku terus to jumena. Purna gati ning manangkilan. Sanata arsa kondur kedaton jog saking dampar cun kunabin gamarang gading kadharaken sanghyang peromban jadi manggung tanggung. Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaring prabon.
kawisan saking mandura tindaknya Sang Sri Naranata lamun Cinandra yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Oh